Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pagi ini saya berada di Tegal apa itu? Glugur. Oh, sik Glugur ya, Gunung Bontoro. Glugur Pak Tasian. Oh, Bontoro di kulon Nggih. Kulon Ngilen tentu ngilen iku. Ah, itu baru Bontoro. Nggih. Oh. Berada di Tegal Glugur bersama Bapak Sianto. Bapak Hendro Joyo. Kang Hendro Joyo. Nah. Joyo Haryo Murko. Kang Hendro Joyo Haryo Murko mangku wanita 5. Lah. Podo udo. Rika ki mang lapo, Kang? Niku Pak Sulam. Sulam. Nggih. Sulam alis. Tebu. Oh, sulam tebu. Bojor Rika sulam alis salon. Lah, nyulam iki teko endi ya bibite? Nggih dipethelaken, Pak. Metelno sing Grombol-grombol niku. oh, sing kegembelen. Nggih. Oh, lah ini diambilkan dari yang kegembelen Nggih. atau kepadeten ya. Nggih. Loh, Cak opo sih Cak kok mesti disulami ku? Nggih tekne fase, Pak. Enggak awale kok mati lho, tebu iku kok iso mati ku apa? Kenging kompresan. Oh, kompresan ku kaya apa? Obat suket. Nggih. Oh, oh, obat suket iki mateni tebu ya lek Nggih. gak kuat ya. Oh, alah. Riko sapa ya? Hendro Joyo, Pak. Asline? Sianto. Oh, Sianto Hendro Joyo. Haryo Murko ya. Nah, ini bersama Cak Sianto. Jenengan sinten, Pak? Karyanto. Pak Karyanto. Ora tau mbarep Riko. Ora tau ndek ngarep. Lah kari terus iki. Karyanto ini Pak Karyanto ini. Lah. Ah, kene lho ya ndek topi. Gini loh. Kene lho. Pak Karyanto ini orang yang Ngomong wis. Sik. Pak Karyanto ini orang yang selalu ngalah. Nah. Karena nggak pernah di depan, selalu kari dia. Nah, iki sapa iki? Anto. Le, Salam. anake Pak Kari. Iya. Oh, sapa jenenge? Anto. Oh, Anto. Riko, Kang. Joyo, Ndi. Riko sapa jenenge ya? Joyo kok Andri. Kang Andri ini dari Eropa. Alhamdulillah dari sana dulu. Mana itu? Belanda. Belanda. Oh, bukan Belanda. Belanda ya. Iya memang saya. Kang Andri ini dari Belanda. Bukan Belanda. Mana Pak Denin? Itu Pak Denin. Medali apa? Oh, di pacul ya. Cangkul. Ah, pacul apa iku? Basane wong Jawa. Oh, gini dah. Iya. Oh, diambilkan Iya, diambilkan. dari yang lebat, Nah, dipindah ke dipindah. yang Nah, itu loh. mesti urip ya, Pak Kar? Nggih, kadang nggih urip, kadang mati ya. Oh, berarti tergantung sampean wis cawi apa gurung ngono. Ah. Lek gurung cawi mati ya. Ini loh. Oh, ngoten apa? Nggih. Ngeten iki napa, Pak? Borongan apa harian, Pak? Harian. Oh, pinten, Pak, sedinten? Piro, Dri? Gak mesti kadang nggih swidak kadang nggih 50. Loh, kok iso? Kan mulih nih, Pak. Oh, delok jam pulangnya. Kalau saya beduk berarti oh 60 termasuk full ya. Lah kok kalah mbek sing sak jam 1 saja. Engko ora sing ndek kono lho. Sing narik kabel, lek kok narik tampar. Oleh sapi lek sing narik kabel iku Pasang wifi niku, Pak. mboten sing narik kabel ambek ngene. Oh, sak jam 1 iku kan ono silbine ya. Oh. Kalah mbek sing iku Oh. ya. Sing pundi? Eh? Sing ndek mriko lho, Pak. Sing ndek mriko lho. Kalau Iku lho cak londo ngerti. apa sih mu?
Tapi anu ngepir. Oh. Lemah ya subur lho jane ya. Nggih. Ngingun apa Pak Karni griya? Lembu. Pinten? Gangsal alit-alit. Lho pedaging sedaya nggih. Nggih. Jenis napa? Jenis merah limusin. Oh limusin. Merah. Hmm. Heeh. Waduh ya ketok iku ya. Waduh nggih. Setahun kas. Tukang nggih pokoke. Jalan apa? Galere kali Oh, anune betine 3. 3. Tapi kan kawin suntik ya, Pak. Nggih. Niku balere. Oh, niku dah. Sampean jari lanang. Jaya. Arya Murko ya. Nah, ini Pak Kar bersama timnya Iya. sedang sulam tebu mengganti yang mati Iya. diganti yang hidup, Ah. yang segar seperti keluar dari kulkas. Ah. Nah itu kerja keras itu Iya. mencari uang Iya. untuk siapa? Untuk istri. Istri berarti 3 Pak. Dan Istri 3 berarti. 1. Loh, 1 itu is one. Oh, Iswan. Lek kali is two. Oh. Lek 3 is three. Oh. Cadri piro wedhuse? 50. 50 tadi. 50. Jenis apa iku? Oh. Iku teko Australia ya? Selandia Baru ah. Iku wedhuse gede ngono ya. Tapi lemu. Oh. Oh, kayak ireng putih ngono ah. Oh. Apane Pak Suwaryo omah, Bang? Pak Suwaryo Boro Bentoro, Pak. Sampean ndi? Batu Talang. Oh, alah ya sing gene tak liwati iku ya. Heeh. Tapi aku lek liwat kono sepi ya, Dri. Padha kerja kabeh paling ya. Heeh ya, mereman ya. Heeh. Ana pira ya omahe ndek kono iku? 13 ya. Iku melok dusun ndi? Oh, dusune melok ngenep. Berarti lu wurus ngenep kono ya. Gak melok glukur ya. Itu gale. Oh, gak mati dusun. Lek desoe kan ngenep. Nggih. Oh, dusune melok Bontoro. Dusune melok Bontoro. Bontoro. Wah, itu diputus biar Penggawaane lur, nah, tani. nah, gitu. Nah. Wong tani dulur ya. Amit Pak Karta Nggih. nakoni Cak Hendro Joyo, iki ya. Cak Adri. Manut ta lah. Wis ta lah ganteng-ganteng. Musuh. Ya iki plakune, Pak. Wedhus rika iku mulai tahun piro ngingu? Mulai tahun 20 deh. Wis dodol ping piro? Yo, kata, Pak. Oh, nanti duwike. Duwike dadi dolinan. Ah. Anake piro ya, Dri? Tunggal, Pak. Oh, tunggal. Oh. Cak, sampean ngingu wedhus yo, jenis apa, Mang? Excel. Excel. Nggih. Wah, kayak penyanyi nih JNR yo, Excel Rose. Nah, ini Cadri saya ganggu biar bekerja di tebu tapi saya tanya kambing. Nah, Cak resiko ngingu wedhus Excel iku apa ya?
resikuwe lek kademen iku mati. Gak kembung. Lah nggih, Oh, karena kembung. kademen. Padahal hawane sampean kan adem pun. Adem, tapi pokoknya gak kayak pakanane gak kayak mengandung Air. kelor wono nggih. Oh, loh. Cak berarti sampean main ramban bahkan. Iya, Oh, bukan suket. bukan. Oh, Ramban. berarti Om Mariko iku sing ono mobil iku ya. Mobil di mana? Dek kono iku. Kudu iko. Dek kono lho aku nyebrang kan. Aku nyebrang liwat sampah iku. Heeh. Lah iku ono omah. Omah ngadep ngidul lah. Omong ngadem kidul iku dudu Sing ono kandange. kurang ngulon. Oh, mahman kurang ulo. Ngalor, lek cara kene ngalor, Oh. terus ngetan. Nah, ya Sama, keuntungan ngingu wedhus Excel iku lek menurut sampean dibanding wedhus-wedhus sing umume iku apa lek menurut sampean? Keuntungane. Heeh. Waduh, iku Kemudahannya pakan. pakane gampang ngono ah. Oh, lek wedhus liyane milih-milih ngono. ah. Ayo, Iku segala daun aja. skala daun ya. Apa daun apa sing paling sering Riko pakakno? Paitan, Oh, paitan. Nah, paitan iku sing nom apa sing tuwek? ya nom tuwek padha ae. Jare lek nom gare kembung. mencret. Ah, iya. Tapi lek wedhus titik anjani yo, tapi lek wedhus akeh gak. Oh, soalnya rebutan ya, keluwen. Kaliren. Masuk akal. Kaliren, ngono Ah. kaliren. Wong kaliren iku. Non. Ngono ya jogeton Dik. Oke, bolo siap. Ah. Jadi barang kaliren iku mesti kuat ya, soalnya kepepet ya. Pepet. Oh. Ya wis ngono dulur, matur suwun Cak Adri, Cak Kar. Nggih. Bae. Duh, sik engko ae teko jeragane. Nah, demikian Masuk, kalau sahabat masuk. Sanyawara, saya akhiri wa mafiq ila wa mutorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Ya,